Kula sepisan sowan silaturahmi kaping kalih tesih saawal niki ngaturaken Sugeng Riyadi. Kula nyuwun sewu nek kathah lepate kula dhateng Mbah karo sak keluarga ngaten. Nomor 3 nyuwun dongane pangestu tiyang sepuh menika dongane ampuh niku. Kula le ngaji ten Karang Tengah ten Kajar lancar. Makmur mangke Islam ing wilayah menika mugi-mugi dongane jenengan kula antu-antu mekaten. Kaping sekawan niki kan wau dalu pengajian ten kali niku. Ngendi? Sawalan ten kali. Kali. Nggih. Wonten usulan niku sing do kepengin selawatan Jawa. Jawa sing model nganu maca pat sing model Sami Wanasari, Sami Trawana niku. Pun pikantuk anggota penabuh. Lah namung alate dereng angsal niki. Gek badhe ngrusuhi kagungane jenengan nika. Kados pundi? Nyuwun izin parilah niki, Mbah. Niku matur nuwun atur kula menika. Latihan ngendi? Ten niki kula ten masjid iki mawon. Wong alate rak ten niki to. Nang masjid kene to. Nggih. Mboten ado-ado. Soale ngene ya, nek alat kuwi wujud budaya kuno. Lha kuwi ati alat kuwi ora entuk ditambahi, ora entuk dikurangi. Nggih. Limo kurang. Limo. Soale nang kene rukune Islam yang Limo nggih. Heeh. Nggih. Leres. Dok kuwi kendang untung. Kuwi ditabuh kene suarane iso los. 12. Kuwi nandhake yen wong Islam ki menuntut ilmu. Kuwi wis kombandulan tekan tiyangku. Ah nggih. Wonten maknane kabeh niku wong Mbah Wali Sunan Kalijaga ndamel niku rak wonten. Lah wong iki kene arep lekas kapan? Dereng namung golek alate riyen niki. Sing dereng wonten niku rak. Wong iki wong iki arep kanggo sepel yang paket. Oh, mboten mengke dereng. Nembe matur jenengan sik riyen nek dereng gadah alat iku rak ajeng ngrusuhi jenengan niku. Wong dinemake angsal ya ngapunten niku. Nek masjid kene aku siap. Nek go ngombro-ombro alat ora oleh. Nggih. Wong isuk nek aku wis ora enek. Beratake masjid. Soale nek ora tak masjid mesti berlian. Iso ilang niku. Lihat. Mosok ana wong terbang turut ngepos turut dendeng